Ing sawijining dina, bubar upacara, murid-murid lan ibu guru mlebu kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Kak, mulai optimum. Oh iya Cak, minangka sasi ngarep aku ujian akhir semester. Kamar mandi itu kabeh kudu sinau, kaki temenan lho ya. Ibu, Gunane ujian akhir semester iki kanggo pamutu. Mlebu universitas sing kok karepake. Universitas negeri lho ya, jalur prestasi nilai rapor. Uga bisa gawe daftar beasiswa. dulu lah sudah berbuat di Universitas Negeri. Ya orang negeri negeri, anane universitas negeri iki biaya luwih murah. Dadi iso ngurangi beban ya wong tuwa. Bu, kita nilai minimal kalau untuk Universitas Negeri. Nilai minimal itu biasanya saka peraturan universitas. Nanging biasanya ya dibatasi Cak 85 dhuwur. Yen luwih akeh sing daftar, itu biasanya uga bisa luwih dhuwur. Oh, ibu, terus. Sakwise guru njelasake pentingnya ujian akhir semester iki, Devito karo Galang rembukan kepiye carane belajar sing kepenak lan efektif. Nanging jaring iku ngentengne malah mungkin lan ora peduli karo ujian. Wah, kayak ngono wae luwih Pak. Sing sesuai pasar ujian kan nek iso ngepek. Ojo ngeteng iki kowe. Iki gawe masa depan ya awak dhewe ben dadi wong sukses. Kalah ngono wae kok ruwet. Sak sasi wis keliwat, ujian akhir semester 5 diwiwiti isuk iki. Devito lan Galang ujian kanthi cetha lan lancar. Nanging jaring bingung arep nyontok lan ngerpek. Amarga ana pengawas saka sekolah liya. Seminggu saklangkunge ujian, nilai ujian diumumake. Devito lan Galang entuk nilai apik, tapi jaring kurang puas lan kecewa karo hasilnya. Kepriye Cak, puas karo hasil ujian definisi? Nggih, Bu, puas. Loh, kenapa Cak iki kok ora sepenuhnya kaya tadi? Loh, kok iso? Lah jadi mboten sinau kagem ujian lho, Bu. Ora sinau jalur tidak. Wis kelewat 3 sasi, pendaftaran SNBP wis ditutup. Bocah-bocah kelas 12 padha menyang sekolah senajan ora ana pelajaran. PKB podo nganjone sekolah ning ndi rek? Aku wis keterima di PTN. Podo berarti aku diterima ning PTN. Oke, ngajarin ini. Sing Aku rasa nilai ujian akhir Padahal aku wis berusaha nih semester iki nganti papat. Kudune ora remehne ujian. Dari salangkah aku iso mlebu ning PTN sing kok karepe. kok ora bener sing mbok omongin itu. Saiki aku getun. Video ingkang kita sempaten kagem jumpa lan kanggo ngungkapi tugas basa Jawa ingkang duweni tema pundhuh wohing pakerti lan kita beto irah-irahan yaiku sing nandur bakal mundur. Cerita iki menehi piwulang yen usaha lan sinau sregep iku bakal ngasilake hasil sing kang becik. Matur nembah nuwun.